Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, dumateng sedanten ingkang rawuh wonten mriki majelis wonten ing Masjid Baitul Muttaqin, wonten dusun Genengan ingkang kawula mulyakaken. Hadirin wal hadirat sedanten kemawon ingkang mirengaken pangaosan ingkang kawula mulyakaken lan mugi-mugi dipun mulyakaken kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Kalawan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin, kula lan panjenengan sedaya saged kempal malih setiap sonten wonten Masjid Baitul Muttaqin supados saged melaksanakan kegiatan kados biasane punika pengaosan sebelum menjelang berbuka puasa. Mugi-mugi kegiatan iki estu-estu saged istiqomah. Mugi-mugi angsal ridho saking Allah Ta'ala. Mugi-mugi kegiatan iki saged beto barokah manfaat maslahat fid din wa dunya wal akhirah. Lan mugi-mugi kagem kula panjenengan sedaya, mugi-mugi kegiatan iki estu-estu saged dadosaken sebab dipun paringi Allah tambahipun rezeki ingkang halal ingkang kathah, rezeki ingkang melimpah, rezeki ingkang turah-turah lan barokah, sehingga saged damel tumbas tanah lan sawah, sehingga saged damel ziarah Mekah lan Madinah. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya khususe ingkang rawuh wonten Masjid Baitul Muttaqin estu-estu menawi sowan dumateng ngarsanipun Allah dipun paringi pungkasan ingkang husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Allahumma shalli biqaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dipun takdir Allah dados umat Kanjeng Nabi ingkang angsal kata syafaatipun Gusti Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwa ingkang kula mulyakaken samakin iki Ramadanipun angsal 20-an nggih. Kantun sekitar 10 harian lah. Lah kantun 10 harian ini malah utama nih. Ramadan 10 dino akhir ini Ramadan utama nih. Cara nek Kanjeng Nabi iku ngejak keluargane bendina niku nang masjid iktikaf. Lho nggih. Hadis paling kathah niku 10 dino akhir. Mboten Kanjeng Nabi mawon ngantos ngejak anak bojone. Saking pentingnya iktikaf. Niku 10 hari akhir niku hadis yang paling kathah riwayate. Ngantos Kanjeng Nabi nek iktikaf niate kan wis gampang sih iktikaf. Masih jenengan ngeten iki ngaos nek iso ya gak wajib tok diniati iktikaf ya. Soale iso iktikaf niku nang masjid, nang jerone masjid. Dadi nek teng musala mboten saged. Nah itu iktikaf fil musalla mboten saged. Enten iktikaf niku nang teng masjid. Dan niku sangat penting. Saking pentingnya Kanjeng Nabi niku 10 hari akhir niku sampai ngejak keluargane. Saking penting Kanjeng Nabi niku sampai enten riwayat hadis niku sampai gak gelem metu teko masjid. Kelase suren rambut niku mek ndase tok ditokno disurani bojone. Lho nggih, kelase suri mau ndase mau ditokno. Niku tak dudono saking pentingnya iktikaf di 10 hari akhir bulan Ramadan. Itu salah satu amalan yang sangat-sangat bagus. Jadi jenengan yang iso 10 dino akhir ini sama manfaatnya ben Ramadan ini barokah. Terus dimana bahwa Allah barik lana fi Rajab wa Saban wa balighna Ramadan. Ben teman-teman barokah 10 dino akhir ini jenengan manfaataken sak sae-saenipun. Kurang mek 10 dino ya. Mun nek wis mantun Ramadan sampean kula ya rada tetun malih. Enak Ramadan wingi ribae. Sawangane ambek poso-poso tapi hawane ya gak ono sing iso ngalahno ketika bulan Ramadan. Suasanane ku ngangeni. Iku ing dalem suasana, apa maneh ing dalem barokah, apa maneh ing dalem mlebur dosane, apa maneh ing dalem pengampunane Gusti Allah, rahmate Gusti Allah.
ing dalam kesucian ini. Jelas manfaatnya sangat-sangat banyak bulan Ramadan ini. Jadi kalau jangan sedaya nek saged memanfaatkan nggih, fa insyaallah sak dadi salah satu wong sing iman sing bejo. Niku nek iso manfaatno bulan Ramadan. Salah satu carane nggih niku iktikaf. Estu jenengan niat iktikaf, kan namun nawaitu iktikafa lillahi ta'ala. Pokoke benang masjid, soalnya eman-eman. Tur nek saged sangat kula sikile nang masjid. Umpama salat jamaah itu durung dimulai, wis sampeyan masjid dhisik ae. Wis teko dhisik, kok salat sunat ala apa ngoten. Supaya nang masjid iktikaf ganjarane kathah nek bulan Ramadan. Cara Kanjeng Nabi umpama umate gak kabotan paling ya diwajibno paling. Cuma didamel hukume sunat. Soale ya nek diwajibno kuwatir kabotan. Gak kabeh wong iso nglakoni. Tapi penting, saking pentingnya niku Kanjeng Nabi sampe ngejak keluargane kabeh. Iku nek gak saking penting kan gak mungkin Kanjeng Nabi sampai ngejak keluargane. Nang masjid 10 hari akhir. Kanjeng Nabi keluargane mulai, Kanjeng Nabi gak boleh. Wis tak nang masjid ae. Dadi Kanjeng Nabi nek kepengin suren, dasi tok ditokno, disureni ambek Aisyah. Jadi dasi tok ditokno, tapi kan posisine tetep wong sing iktikaf. Pokoke selagi ini boten ngalih teko masjid, niku lak tasih iktikaf. Tapi jenengan nek wis ngalih teko masjid, niku nek kok masjid maneh ya iktikaf maneh niat maneh ngoten. Nek jenengan dereng medal di masjid, jek di buku wong sing iktikaf. Jare ganjarane wong sing iktikaf. Jadi jenengan niat dina itu iktikaf lillahi ta'ala. Masih niati Jawa nek iso Arab kok apa-apa. Nek ingsun iktikaf krana Allah taala. Jadi itu sangat penting. Terus salah satu sing penting maneh wonten 10 akhir bulan Ramadan iki kados teng ayat Al-Qur'an inna anzalnahu fi lailatul qadar. Lailatul Qadar itu kemungkinan besar 10 akhir bulan Ramadan khusus sing ganjil. Niku nek jenengan ngaos kitab Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu ing dalam keutamaane dalam agama Islam itu sing paling utama dhewe timbangane semua alam. Ngantos Al-Qur'an nyebutno niku inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Apa lailatul qadar? Lailatul qadar khairun min alfi sahr. Sakwene duwe api timbangane 1000 bulan. Satu malam nek oleh lailatul qadar luwe apik timbangane jenengan nglakoni 1000 bulan. Dalam ganjaran satu malam itu padha-padha salate kacek 1000 bulan. Sak malame diganjar kaya ibadah 1000 bulan. Iku nek oleh nek menangi Lailatul Qadar. Tapi kan kalau sing ngerti kapan. Wallahu a'lam. Sing pasti manggone nang bulan Ramadan. Wong-wong tak kandhani biasane. Sajane gampang kok nek kepengin oleh Lailatul Qadar. Temenno kita awal Ramadan sampai akhir Ramadan. Awakmu nek temen kabeh pasti oleh Lailatul Qadar. Malam kira-kira jelas manggone nang bulan Ramadan. Keutamaane sedinane nglakno 1000 bulan. Ing dalem keutamaane ing dalem ganjarane. Cuma ulama nafsiri umpama 1 bulan penuh bulan Ramadan ku lak koyo ane wangel nek wong temen kabeh. Umpama rada enteng terus pundi? Nah iku ulama-ulama dibahas ya. Nek kepengin rada enteng gak nemen-nemen wis 10 akhir niku sing kemungkinane kata. Wis sampean temen nanggone 10 akhir bulan Ramadan fa insyaallah kok Lailatul Qadar mudune 10 akhir bulan Ramadan. Nah itu lebih banyak kemungkinannya timbangannya nang 10 awal atau nang tengah-tengah. Di 10 akhir itu lebih banyak kemungkinannya. Cara utamane itu lebih banyak nang 10 akhir. Sama masih nang 10 akhir Ramadan nglakoni poso, nglakoni tarawih, nglakoni apa-apa tambah bagus. Timbangannya awal-awal. Ya qala al-ajru bi qadri ta'am. Ganjaran itu titik akeh itu ya tergantung kangelane. Semakin abot semakin kangelan, semakin akeh kangelane. Makanya 10 akhir Kanjeng Nabi temen banget. Soalnya ngerti Kanjeng Nabi umat ini 10 akhir ini ketokane itu tarawih biasanya 10 baris tadi nek sak baris 2 baris. Ngoten ketokane ngoten.
Mengenai Kanjeng Nabi ini dudukno kayak contoh nek 10 akhir sangat-sangat bersemangat dalam melakukan bulan puasa sampai kelas itikaf 10 akhir mesti nang masjid tak gelem ninggal masjid ngantos ngejar keluarga. Bahkan masalah Lailatul Qadar ini kemungkinan besar 10 akhir bulan Ramadan. Lah iku ono sing nyang maneh. Umpama diperkecil malih terus pundi 10 akhir sing ganjil. 10 akhir sing ganjil, boten sing genep. Umpama diperkecil maneh. Lah umpama diperkecil maneh wis mentok iku ulama iso dudono mentok sak ngono. Cara ijtihad ulama niku 10 akhir sing ganjil diperkecil maneh. Nek pasti nih wallahu a'lam. Nek kepastian wallahu a'lam harus iso jamin. Iso awal Ramadan, iso tengah-tengah, iso akhir. Ada kalau saja ngomong, sing jelas itu Lailatul Qadar itu nang bulan Ramadan. Nek kepengin oleh temen ket awal sampai akhir pasti oleh. Lah biasanya Lailatul Qadar jenenge Lailatul Qadar itu kan malam sih. Malam itu ya kudune ya dalu. Mboten awan. Sampai kapan hatta matlail fajar. Dadi mudune itu ya dalu. Misale waktu maghrib sampai subuh. Lah iku sampeyan temen. Sama teman ini sholat dalu maca Quran kuwi hitam dikir ta nawon pokoke malam itu sampai ditujukan terus seneng lah dilalah pas banget Lailatul Qadar kan ganjaran iso 1000 bulan ing dalam ganjaran cara sama maca Quran ditulis malaikat 1000 bulan maca Quran pas maca Quran kan lumayan pas sholat sunnah nggih ngoten utawa pas dituni-tuni nggih ngoten kan lumayan. Ini jelas wong sing oleh Lailatul Qadar niku mesti beda ambek liyane. Sing iso ngrasakno jenengane angsal, mesti enten perubahan. Soalnya kejadiane wong sing oleh Lailatul Qadar niku macam-macam. Kadang wong sing oleh macam-macam jelas beda ambek biasane. Ana perbedaan sing iso ngrasakno wong sing oleh Lailatul Qadar. Ini jenengan saged diniati golek. Soalnya Lailatul Qadar enggak dari Gusti Allah, kaya barokah ngoten niku. Enggak dari Gusti Allah nek mboten sampean jaluk nek gak sampean golek iya gak dikekno. Lah wong sing dikeki barokah dikeki Lailatul Qadar, wong sing temen sing gelem goleki. Carane jenengan niati. Niat golek Lailatul Qadar jaluk nang Gusti Allah dengan cara buktekno temenno nglakoni ibadah. Temen oleh poso, temen oleh sholat, temen oleh zikir, temen oleh itikaf, temen oleh nglakoni sholat dahulu misalnya. Ini amalan-amalan sing utama ing dalam bulan Ramadan. Ini kok sedekah. Ya poso termasuk pasti lah poso wajib. Sedekah ngoten-ngoten nggih, sholat dahulu ngoten-ngoten nggih, itikaf nang 10 akhir ini sangat dianjurkan pada sikatan. Manten-manten nggih pasti nggih sampul Quran yo sing akeh maca Al-Qur'an sing akeh ndresik. Mumpung 10 akhir niki sampeyan wis khatam ndres Al-Qur'an. Maksudnya dulu khatam selama bulan Ramadan. Ndres dhewe niku lho. Nah iso minimal lah satu khataman selama bulan Ramadan aku istiqomah sak khataman. Kok bulan Ramadan aku kudu khatam. Nah, nek saged wonten minimal sak khataman dhewe iso macane rada cepet terus jenengan iku nargete rada akeh ya khataman 3 khataman ngoten. Ulama biyen niku wonten niku salah satu amalinya ulama sepuh. Sama nek ngaji kitab sing nerangno Al-Qur'an. Ulama-ulama biyen niku ana ing sedina khatam kok enten. Lah ya apa iku macane mbok. Ana ing sedina khatam Al-Qur'an ku enten ulama maca niku. Ana sing sak minggu kait khatam, ana sing 3 dina kait khatam, ana sing sak wulan khatam, sak wulan tapi khatam ping pira ngoten. Lah iku adate ulama-ulama siyen, tiyang-tiyang sae. Dadi jenengan iki mumpung ing dalem wulan Ramadan, bulane maca Al-Qur'an. Bulane Al-Qur'an, bulane umat Kanjeng Nabi manfaat. Mumpung maksudnya mau jenengan dalam manfaat itu ganjaran itu ya akeh timbangane nang jaba di bulan Ramadan. Terus gak apa-apa sampe biasanya gak tau maca Quran pas wae bulan Ramadan maca Quran semua akan wis lumayan. Timbangane boten. Timbangane boten. Dadi nek iso ono bedane antara bulan Ramadan kali boten.
Biasanya bulan Ramadan gak anu biasanya nek jobone bulan Ramadan gak kamu Quran bulan Ramadan alhamdulillah istiqomah seayat bendino. Jadi biasanya gak tahu. Cuma bulan Ramadan mampu nih istiqomah itu seayat. Seayat kan lodong bisa dimangane gak belas. Tetapi istiqomah yang penting istiqomah lah disenangi Gusti Allah sih. Habdul amali ilallahi adwamuha. Amalan yang paling dicintai Allah niku adwamuha sing istiqomah wa iqballah senajan tadi niku hadis sahih kalau diucapno tiang-tiang sing khutbah biasanya. Itu penting istiqomah. Zaman ben mantun salat kula mampu Gus nek ben mantun salat nek namung satu ayat mampu kula istiqomah. Ya wis iku lakono iku ae. Bulan Ramadan ben ngamalno iku ae wis iso istiqomah wis jos wis awakmu. Sayat ben mantun salat nek titi. Ya pokok istiqomah nggih buktekno nang Gusti Allah nek awakmu iso istiqomah disenengi Gusti Allah. Pasti disenengi nek iso istiqomah. Kok ingkol asal jane iki. Pokoknya pembuktian yang jenengan yang gini Gusti Allah itu sing disawang ambek Gusti Allah. Lalu Gusti Allah seneng wong sing iso istiqomah ngoten niku. Wong sing kumindu seneng Gusti Allah itu. Dimana wong sing nggo ayat nek ngamalno nek gak gelem ngamalno nek akeh tapi ngamalno pisah pindho eren. Iki kabeh seneng malah Gusti Allah. Meskipun sekali ngamalno langsung akeh. Mari ngono meneh wis gak. Ini kabar seneng Gusti Allah. Senengan sing titik-titik lumintu istiqomah niku sapa niku Gusti Allah. Dan iku calon-calon wong sing apik, calon-calon wong sing derajate munggah niku ngoten sing iso taat ibadah amal apik kelawan istiqomah. Iku ora gampang. Istiqomah ini mboten gampang. Kalau iku gak gampang, makane sak mangkune celana dikit selama bulan Ramadan khataman dhewe maca dhewe sak khataman mangkune sak khataman ae. Nek kira-kira sampean sak khataman iki kegampangan ya wis sampean tambahi. Berarti level sampean jene munggah. Cara derajat sampean jene wis munggah. Sakmene iku mung sampean mek titik ya sampean tambahi. Mung cek mampu. Sing penting aja dipaksa nek nglakoni agama. Mampu ini saya gampang Gus kalau tibake nggih mampu gopo bisa tibake saya tambah ono 10 ayat misalnya atau sak lembar misalnya sing penting titik sih dicoba sih iso istiqomah ta nglakoni ini enteng tak apa nek nglakoni enteng kirane kok jenengan mampu ditambahi monggo tapi aja dipaksa timbangane iku mung gak iso istiqomah timbangane gak iso istiqomah mending enteng sing istiqomah niku Gusti Allah wis bahwa ingkang kula muliaken salajengipun kula waos kitab nek kebablasan boten dibaca iki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifun rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa nafa'ana bihi wa bi ilmihi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Afdhalul a'mali. Ngenten-ngenten kitabe menawi titike ilang. Sajane niku wis korupsi pisan. Wong afdhalul a'mali tulisane afdhalul a'mali lah. Korupsi titik sih. Ya, boten salah sapa-sapa ya. Jadi percetakan nih ketika itu mungkin tintae rada entek paling. Dadi pas titik ilang. Afdhalul a'mali utawi luwih utamane pira-pira amal. Amalan sing paling utama ya paling apik. Ya paling akeh ganjarane. Salah satu amalan sing paling utama ing dalem ganjarane ing dalem apike. Badal imani ing dalam sakwise iman, sak mantune iman. Soalnya iman yang paling penting. Mantun iman takwa. Iman gandengane takwa yang paling penting. Sak lintune iku ana liyane. Soalnya iman nek jenengan nglakoni ibadah nek boten iman gak entuk ganjarane. Bahkan wong sing duwe iman senajan tomek titik jange digoleki wong mlebu neraka. Nek jeneng umat Kanjeng Nabi Gusti Allah ngutus malaikat sing golek ana umat Kanjeng Nabi sing duwe iman senajan tomek titik wis iku dadekno ahli swarga sing terakhir dhewe mlebune. Pokoke selagi jek iman iku digoleki saking penting iman. Iman ojo sampai ilang. Soalnya imanmu itu ya menentukan. Sampai nglakoni apa-apa iku nek iman iku Gusti Allah seneng. Nek percaya iku Gusti Allah seneng. Misalnya Gusti Allah kan nggih ngertos jenengan iku iman ta mboten. Misalnya jenengan iku misalnya sebagai karyawan misalnya. Terus mantun-mantun duwe jeragan. Nek jeragan kuwi percaya mbek awakmu.
Karena awakmu percaya mbek jeragan, iku lek percaya temenan mbek jeragan. Ya seneng sih. Kayak yo apa-apa ngamanati apa-apa kan ya tenang. Ketika karyawan bisa dipercaya, duwe iman. Tapi nek karyawan makhluk iman gak duwe iman, Gusti Allah iki yo arepe kayak yo apa-apa yo mikir pindho ngono lho. Wong gak duwe iman. Sampeyan nglakoni ibadah ping 1000 nek gak iman, yo gak metu ganjaran ya. Tapi nek gawa iman nek percaya amal nglakoni amal apik lillahi taala iki ganjaran itu langsung saka Gusti Allah. Percaya yo dikekno kuwatan Gusti Allah ngekekno ya wong-wongan. Enak nek ngekekno dibiar-biarno. Ketika imane kandel, nek imane kuat. Tapi nek jenengan ragu iku tok setan. Iki dadekno Gusti Allah iku mikir pindho ketika ngekeki. Ketika ganjar mikir pintu, memangnya apa ibadahnya memang metu ganjaran itu ulama khilaf, ada sing ngomong metu, ada sing ngomong boten. Soalnya posisi mamang. Tapi nek posisi yakin, posisi gawa iman, nglawan sepakat kabeh, pasti oleh ganjaran. Mengane sak mantune iman iki enten amal sing utama sak mantune iman. Iku atawat dudu ya iku demen cara sak mantune derajat iman ambek takwa. Nah, sak mantune iku ana sing ganjarane akeh meskipun gak sebanyak iman dan takwa karena itu yang paling penting dalam manusia. Pokoknya wongnya tetap iman, wongnya tetap takwa senajan ketika itu imannya mudun misalnya, ketika itu takwaannya mudun misalnya. Soalnya iman takwa yang manusia itu enggak mudun. Ono nafsu ono setan. Soalnya itu malaikat, ya malaikat itu iman terus wis. Sekali mudun malaikat. Jenengan menungso ya, menus kakek dosa tadi. Jadi iso ae mudun duwe setan, duwe nafsu. Kadang-kadang wong-wong niku nek bulan Ramadan niku jare niku nek setan-setan niku dikerangkeng jin-jin bareng. Kok menungso kok jek nglakoni elek nggih sampean menungso iku sifat dasare duwe nafsu. Nek nafsu gak mungkin mati. Aman nglakoni elek krono nafsu sampean. Nafsu ketika diculno bawaane menungso, nafsu itu mesti nafsu sing Allah sing laku. Menungso itu nek diculno los-losan, nafsu iki menungso lah kata. Ana mutmainnah, ana radiyah, ana lawama, ana nafsu siksu sing Allah iman. Lah umpama diculno gawane menungso iku mesti menungso nuruti nafsu sing Allah. Lah anane menungso iku nafsune iku sing dilakoni ketika ibadah iku iso gelem nglakoni ibadah, gelem ngaji, ya krana dielmoni. Krana gawe syariat, krana dielmoni, krana gawe akale. Jadi akal sing bener sehingga iso mengendalikan nafsune digawe ibadah. Nah, iku nafsune kok berubah dadi lawama, dadi mutmainnah, dadi radiyah macam-macam. Nafsu ku enten pinten kata. Duka 8, duka 9, duka 10, duka 11 ngoten. Total ini. Tapi umpama dilos gak dielmoni, gak dikendalikan dengan gak belajar ngajar nafsu, gak belajar merangi nafsu. Ngajar nafsu itu misalnya nafsu itu diajar, itu dilatih memang. Ulama-ulama biar ngoten itu salah satu tirakat iki ngoten. Riyadhah ngajar nafsu, terus mujahadah merangi nafsu. Contohnya kayak dene salat dahulu. Kula abot-aboti sampeyan merangi. Kawan paksa lakoni salat dahulu itu merangi nafsu itu cara untuk menundukkan nafsu. Tapi nafsu ini sampeyan gak tahu diriyadhahi, gak tahu dimujahadahi. Wis liar nafsu ini jenengan iki. Saking liyane wong manungsa diculno meskipun gak ono setan, pasti milih elek. Ya saking liyane gak tahu dikendalikan, nafsu niku mboten nate ditundukkan. Makanya manungsa iku condong jek nglakoni dosa. Padahal gak ono setan, jare setan dikanthi, jare setan itu dikunci. Kok manungsa kok sing nglakoni elek dhe nafsu e. Sama duduk malaikat ya. Ya wajar meskipun poso ini gak dikudo jin, gak dikudo setan, jin iso nglakoni maksiat, ya wajar menungso duwe nafsu. Dan umumnya nafsu ini menungso niku mboten saged mengendalikan tasih liar umumnya. Meskipun enten tiang-tiang tertentu niku ulama-ulama sing hidup ambek Gusti Allah, nafsu ini wis dipateni. Duwe nafsu tapi nafsu ini iso dikendalikan. Nah niku sing sae. Jenengan sakit mengendalikan nafsu, bahkan setan pun kalah ya jenengan. Nafsu kalah, setan kalah, hebat jenengan. Mestinya yang dilakoni amal-amal ikan saya.
Jadi iku atawadudu demen ilang nasi maring menungso amal sing utama sak mantune iman dawuh Kanjeng Nabi wonten kitab Mukhtarul Ahadits niku seneng nang menungso. Jadi mantun iman mantun takwa ana amalan sing utama akeh ganjarane yo amalan iku termasuk salah satu amalan yang paling baik. Apa seneng nang menungso? Seneng nang menungso iki ana apa yang jenengan niku mboten musuhi menungso, kang duwe ati ala nang menungso. Apa maneh sampe ngelokno? Wong ngelokno wong liya iku tandha nek jenengan benci. Buktine sampe ngelokno. Wong nek seneng gak mungkin lah nek sampean seneng terus sampean cacat wonge gak mungkin. Bukti jenengan nyacat, bukti jenengan ngomongno Allah, bukti nek jenengan boten raman dengene tiyane. Tapi jogo seneng nang wong ku yo angel. Tapi umpama iso dadi salah satu amalan sing afdol, sing luwih utama amalan ingkang sae, umpama saged. Lah iku salah satu cara untuk menjadikan awake dhewe lebih baik. Nang ngene kita Komi untuk rijal ini weten keterangan dulu aksin perintah Kanjeng Nabi. Aksin api ono awakmu. Cara ngapi awake dhewe dengan cara menjadikan orang lain, maksudnya dengan cara jenengan ngapi wong liya. Lah iku cara ngapi awake dhewe. Jenengan nglakoni amal at-tawaddud ilal insan. Seneng nang gene wong liya, seneng nang gene menungso. Iku otomatis jenengan ngapi awake dhewe. Manfaatnya itu balik itu jenengan. Mesti manfaatnya balik itu jenengan. Lamun pun jenengan padha karo nglakoni sunah Nabi. Padha karo nglakoni perintah Kanjeng Nabi niki. Ngapi awake dhewe. Ngapi awake dhewe tak kudu jenengan memperbaiki diri sendiri tok boten. Ngapi awake dhewe iso uga dengan cara jenengan ngapi nang liyane. Lah iki carane ngapi awake dhewe. Dadi ojo memahami nek ngapi awake dhewe kudu awake stok sing ngapi liyane gak apik kabeh. Boten. Salah malah. Jenengan nek fokus nang awake dhewe ana tanggane sampe gak iso mangan, jenengan mikir nang awake dhewe. Tanggane kok gak iso mangan. Iku berarti jenengan senes tiyang sae. Boten ngamalno aksin, boten ngamalno ngapiki awak. Iku jenenge boten ngapiki awak. Sampeyan wis apik wis nglakoni ibadah ya wis sembarang wis apik tapi wong liya mboten sae iki wonten ene jenengan. Lha iki jenengan dikatakan dereng tiyang sae, diturung ngapi jenengan. Senajan to dohire jenengan, prakteke jenengan sampun sae. Tapi nek nang wong liya jek elek, Gusti Allah gak kehi rahmat. Soale salah satu ngeten tiyang niku dilebokno neraka, Gusti Allah sing gawa nang neraka ambaku. Lho Gusti niki lak tiyang sae Gusti. Kok jenengan suwuni beto teng neraka Gusti. Ya soalé hambaku iku medhot rahmatku nang menungso. Maksudnya hambaku iki mang lho, nek mbek wong liya itu gak iso apik. Wayahe silaturahim gak gelem silaturahim. Wong aku perintahku iki ngapiki nang wong liya kok. Perintahku iki seneng nang wong liya kok. Soale aku dhewe rahmat iku nang wong liya. Akeh rahmatku tak dhewe nang wong liya, hambaku iki tak perintah ngono iku ben oleh rahmatku, kok malah hambaku gak gelem. Iku jenenge medhot rahmatku wis bawa nang neraka ae. Lho enten wonten iku kisah wonten iku wonten. Dadi wong wis sapi, tapi ambek wong liya mboten sae, ambek tanggane mboten sae. Ambek wong tuane utawa ambek lintune mboten sae. Sampai Gusti Allah ngongkon wis lebokno neraka ae iki. Soale iki medhot rahmatku sing tak dhewe nang wong liya, tak dhewe nang hamba-hambaku. Sehingga tiyang iki beton neraka ambek malaikat. Alasane yo ngoten. Makane nang kene Kanjeng Nabi perintahe salah satu amalan sing utama, sing apik, sing akeh ganjarane mantun iman dan takwa niku seneng nang manungsa jaman saiki rada lampa wis. Kula ningali nggih, kula ningali teng pundi-pundi sing akeh ngelekno wong dibanding ngapikno. Wahau ingkang kula mulyakaken mulai awal ngantos akhir menawi kana khilafe kana turuti saking kawula kula nyuwun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka alfa wadin wa alfa barakatin wa alfa ni'matin wa alfa rahmatin wa alfa razaqin wa alfa dawain wa alfa hajjati wa hajjatikum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana inna ja'alna nasidan billahi wa fi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.